Gedang nang kene kok ya malah medok siji monggat manggut montak mantuk. Tak pangane ya. Kok ya do nak. Ora panganan do. Ora do gelem dahar iki kepiye? Ki nek tandane nesu ora? Ora nesu, tenan ora nesu. Wele pekok wis rada suwe. Oh iya. Tak pangane ya. Pekok ya melu dene itu. Ana gedang enak-enak wong. Lho sih. Mloka mlaku. Wong kaya ora kersa ngene iki wong topone ngidange pakanane suket. Iki gonamu tu to. Terus. Oh, itu tak. Kita nanti nek tak entekne. Tak ora apa-apa to. Oh. Ken duwe kene kok kono sing ora iki. Ora mangan kene melu-melu. Enak ya? Kowe pengen ora? Oh, ora pengen yo wis enak tenan kok. Iki legi lho, Rek. Tantekne ya. Oh ya enak ono gampang di panganan kaya ngene kok. Ki kok nak ngerti iki ki. Aku man kuwe to, Cak. Piye? Bang. Ene ngopo to? Bang, wis ora gedek antuk, ora paten. Lho kepiye ta ki? Asing kaya dodok iki opo? Lah, iki nang ngopo? Nang ngopo? Tetepmu kuwi. Kok iso tetek-tetek wah. Aku ngerti iki panganan sing urunan. Urunan kuwi 2000 karo 500. Iki mesti kaya tekon karo aku. Lho kowe iki tak takoni. Tekonmu piye? Aku rombongan podu, jarene. Aku pancen ngono. Terus iki nggonamu podu kaya gedek. Ya pancen ngono. Terus kene tak tekoki tak pangane entuk ora? Entuk, pancuk iki lho ya. Aku ki ya wong sak kepener-kepenerane. Nek laremmu ki lho ora mbok nggo. Apa kaki tuku? Wong mangan ki lek butuh ki cangkeme kok ora tukune kok. Isih ragong. Entek. Wah, Jan. Ya iki mulak ngene lho, Le. Aku ora karo Le sing kandhong. Ora ngono. Piye? Iki lho mesti Bagong ki lho. Kepiye ta? Yen mestine kowe iki sak rombonganku. Lah kowe tak tekoki wis jarene gedek kok. Teko penonton samono kae lho. Lho pancen aku iki gedek. Aku ki ora gawe-gawe. Jenenge gedang. Gedang. Ki mos sing tuku aku karo Kang Gareng. Aku kudu 500. Heeh. Ono 2000. 2000. Aku dikek sithik aku ya gak ono. Ayo bener wong mek tuku kuwi, nek ora nek genepe ora iso tuku. Ora iso mangan. Aku sing ngukeh duwite lah ya aku bagianku sing ngukeh to, Le. Apa jane gak tuku kok gedange kilo siji mang cuwil sithik ya ora entuk. Bener kok, bener kok. Lah iki malah njuk ngene timbange udur, lah ya kuat-kuatan kono gedek aku antuk. Lah njuk teko dapurmu kuwi. Terus sing kuat engko mangan kuwi. Wah, bener ya bener gareng iki nek sapa sing kuat iso nahan ki mau ki iso nahan hawa nepsune, iso entuk hasil mangan bener gareng. Gong-gong. Piye? Ora caturan. jadi kanjani yo. Aku nek malah iya aku karo Kang Gareng. Lah kok kowe ku ya teko terus mangan. Ane yo Bagong iki yo wis. Balik. balake piye sik? Lho. Ora ngajar. Wis kadung nang jero kok kon. Ya wis tapi ya kok ya dipangan adine ya Bagong ing Gragas ngono ae. Lah aku ki lak ya wis ngomong to ya isih disalahke ta. Ya tak pancet bener Yen iki. perkara pangan. Kuwi upama dipangan sedulur ki ora dadi apa. Nah, Wis ora ngene iki lho, apa-apa. pemikiran sing maju. Senajan to luwe, ning ora dadi apa. Nah, ngene iki. Iki nek dikandani iki ngrungokno. Kakang Bakang Petruk lho ling mudeng. Najan to kuwi panganan ki ning sithik, dipangan sedulur ora apa-apa.
Bojono wis kadung teko trawak to incen. Iya. Ngene lho. Apa? Ya saiki bab pangan kuwi wis disuwak wong ya mangan ya kowe. Lah timbang sing luwih aku lah ya luwih becik sing wareg lah kowe lah ngono to. mulane kuwi bocah iki nek manggon keri kuwi kadang kono ki sok. Lah iya. Ngene lho, Gong. Piye? Karepmu ngono. Aku kowe karo Rama Semar. Kuwi ndereke bendoro. Ah iya. Iya sing lagi hati. Lah kok kowe kuwi lho. Apa ya luwih le. Wong jenenge wong luwih ku ora iso diapot ta watono apa. Aja kene mangan apa? Yen ngono kowe tegese ora setia. Weh, ikhlas. Aku ikhlas karo bendoro. Lho, tak tunggone kan. Nganti iso diwujudke tresna kuwi nganti sing jenenge saiki tembuhe mentarang. Cinta. Ah, Sekonyong-konyong kodhe. lah kuwi. Dados Cintaku sekonyong-konyong. Ya. Dadi Ya. dados. Yo. cintaku sekonyong-konyong kodeng karo kowe Mbak Ayu sakale lemter lampune kantemper sasitur ati lale yen rapat kok sakilane siratriyan cintaku sekonyong-konyong kodeng paribasan urung wani panjang modal bensin seger motorku tak seragen makan pilih ayam tak muter-muter iwan aku tambah lipit rambutku lengane pomit malah kowe lunga mlencing ora yang tak mungkin nang rusak rusak coba jeruk sing tak pikir aja boleh kaya ngono kembang jambu agak dipangan bulan cintaku asa konyong-konyong kode ular keket melakukan logat-logat panggil kan ala cabang kali sekolah suka nopelan Apa? Weh, ucap ora urus. Aku asa kanyang-kanyang kodel karo kowe cak ayu bakule lemper modal bensin Sel lah iya to. Kuwi tembunge ya cacak. cacak Rama. Weh, ora karuan bapak ki bapak ya iki wis di tembangke iki mesti teko. ora ngerti Rama blas. piye ora dingeten kok Wong kesenian kok metu kaya rambung kok mengene tok. Ya nganggo gamen. metune ngono baleni Ora baleni. Lha kok Sing kepenak Semar kok metu kok kaya wong baranyangan-nyangen ya lah. lah dalane ora gelem ngepraki baleni urung nganggo ringan apa ya diampet sama ora kesusu metu. Bose. Yo Mas. Dok cek tak tung. Lah, Rama Rama kuwi ngambok ya nganggo logat sing tenan Piye? coba prabot awak Bulan baleni. Bali lah. Rama. piye Lah. di Rama kemati ora enteng kok Semar metune kok
Iki kene, Bang. Mas, serpekan, Mas, serpekan. Ini nek ajare. Wayang kok metu kaya. Yo. Yo. Hah? Romo Semar. Luput kandangnya. Sang kandangnya bingung. Semar kok malah kaya babi. Nah, bener. Ayo, Mo. Wis lo metu Mo, wis Mo, ayo Mo. Tung, tung. Ayo, Mo. Ayo, Mo. Ayo, Mo. Ayo, Mo. Mo kira, Mo. Oh, Mo kira, Mo. Ngene, Mo. Piye? Kowe nyamar pisan iki. Iki ngene, Mo. Ya kabeh iki mau kangen karo Rama. Ayo. Wong kabeh nek tanpa geguyon ya lak ya tepet tuwa. Lah iki kabeh kangen karo panjenenganmu Rama. Jare Rama ki gudange wong seni, wong budaya. Iki tinulat kanggo para putu-putu kabeh. Iki klebu budi pekerti lho, Mo. Iya bener. Nah, iki ya iki kangen tenan karo suarane Rama, ya Rama ya. Nah, ayo piye? Mbok ana aku ditulak karo wayah-wayah. Aku lagi lara untu lho. Lho. Wis ta, Mo. Ayo raketan, Mo. Bae kowe. Makanya tenang karo Rama. Jingkrak. Umpamane kaya yen rengeng-rengeng, Lah. yen nalika Rama kae lagi Lah, ngono lho, Mo. kaya Mo. kaya zaman Piye? Bapak gandrung karo rondo sorplem kae lho, Pak. Lho. Ngono karo Bener. Rondo sebelum ngendi? alah etan kali kae. Kae rasa Aja ngawur. ora isor pelem, Napa? sor talok. Oh. Mun taluk iki ana peleme balang. Ayo, Mo. Aku Gini, Mo. mau bengi ngimpeke ibumu. Weh. Weh, kan stres. Weh. Rama rengeng-rengeng, Dara Sugriwa sing. Lah, ya. Ngono. Apa iki? Ayo karo. Ayo ana. Ibu kan stres. Iya. Nek ngimpi. Ya. Nanono Lamporo ing ngewang-ewang pangelangit bebasan tanpa api narabasan Sik. Narap basa to. narabaseng Senge arep dinggo dandan omah kuwi narap baseng yo. narabase. Karo remuk raine sing rabas yo. Terabaseng yo bler. ngibarengi dari jagat mulan doro Nino nano mulan doro Nino murung gani nano. Wis kowe wae le. nganggo Nano. ayo pondi ki mau Itu kan dari ngono ya tadi. Ngambareng gahi nano gunung nane nano. katumpul ngumbar gagasan satemah dikowo nyipi
Aku ngaturke panuwun marang panjenenganing Rama. Ha iya. Iki lho lah kok ana angin semrit gede. Lho. Weh. Jajane kok arum ki. Gandrung saparangka ukara moyak mai plak nang kok bosok kari betone wih cewek kaya Kakang Semar. Ayo Nerat. Padha Basuki Kakang Semar. Ayo entuk pamuji. Padha Basuki sanak Nerat. Syukur Pak. Ayo. Tolong gareng. Kula apa kula? Mo, Ora ketemu. aku nek ngaturi piye? Ayo. Pukulun ngono wae. Oh, iki kula pukulun. Kula niku suwe ora ketemu. Nah, iki kula niku gumun. Tambah lemu ora gareng. Wah, lah iki susune cocok. Iki ngeten pukulun. Kula ajeng pitaken. Ayo takon. Kok jenengan paduka niku mesti kok mirsani nginggil pripun niku? Lah nek apa to? Apa kowe srek kira ya? Lho mboten. Niku napa pripun niku? Pancen nggih Ya pancen adatku ya kaya ngene iki. Oh, iki. Mesti ngoten. Dewa Sidip angin dalu-dal ya ngene iki. Lah iki dipes iki. Endi? Wah, blawanan gugu karepe dhewe. Oh, saprae sugih iki jan. Ayo weh. Dewa kok tak duduhi dhuwit. Pukul Narada. Weh. Tedak mriki kula antosi. Iya. Dangu mboten nyaosi. Right? Kula Narada kula kok ya diparingi Paringi pidana gelem ora. Banjut nyawamu piye? Wah, ya ampun. Rada kok njabut. Iya, kowe mbagiake aku Petruk kantong bolong. Ya, ulun tampa. Pangastuti ulun pampanana ya Petruk. kula pundi wonten ndas mugi ndadosna murahing ndas. Sik to. Tom, Sembranan karepe. tembungmu iki lho. Aku apa ora bener? Aku ayo njuk gas iki yo. Mugi kula pundi ngendas ndadosna murahing beras. Lah boleh bener ki apa? Ya kepala apa piye? Kepala wong mung derajate dibalik. Kula pundi ing saka ngono kok njuk. Ora nek satriya, iki dibalik. Kuwi Pak, nek kaya kowe iki lah kula pundi wonten patak kula wonten ngono wae kok. Ayo. Saya. Oh, derajate dibalik kok mustaka. Pas gedibal wong duwe tata cara gedibal iki gedibal satriya. Ayo kowe gabung. Mustakane ya ben dienggo satriya kaya kadhe yo ndas ngono wae. Wis sampun kula tampi pikulan. Babate yo patak ngono wae. Pun ditampi teng jase Petruk. Kang Semar. Apa aku dapuk nek pilih dadi gareng. Gareng reri kelak tenan. Pripun sampeyan wae yo. Sak gareng tumpakane sedan jus. Aduh. Sampeyan iki. Dadi dewa wong mubar mabur masuk angin nang dhuwur. Pukulun piyambak. Ambayan sesuk jamku. Kula Narada. Lah piye kantong bolong? Gurahipun menapa Pikulun? Gurahe salep. Limon digeros diwenehi uyah. Ngono kok. Nerada ki ora tau nembang kok sak barang. Lah ngene Ya, Kang Semar. Eh piye Nerada?
merga nggon pengejawantah ya mayek dening upadi sawijining jago merga dina iki kayangan nandang trang ngono. Iya. Oh, pados jago. Iya. Wah, iya Pak. Purwosari kono nek wong adu jago. Purwosari mawon. Piye? Teng Purwosari niku ngabarke jago pirang-pirang. Ha iki jago sing digoreng bathukmu kuwi. Iki jago dewe, aja sembranan dimirengke sik dirungokke. jago gumbengkasi karya ngono Pak. Jagone niku tasawang saka kaduan ana tejo manter sak sada lanang jebule momonganmu lagi topo brata. Ayo bener Rot. Mulai gal gugan. Bakal tak ajak sampe ora wani. Ah, mulane aku minta palilahmu ngono Kakang. dene nunggu wis perang-perang sasi nganti kok rebutan gedang ora wani buka kok teko-teko atong wah dewa nek perintahne kepenak men. Kadhe kok ajar perintah ngono kucul kowe Pak. Kowe ya digugah dhewe. Jajal bukan dhewe Oh ya duwe sarana. Undang-undang ya duwe. Ya wis padha menengo kabeh sawetara tak gugahe ngomonganmu. Ayo Monggo. Apa balik kau boten. Sugriwa juga kan wis mati, Der. Sugata yang sureng prang mutane kang arum-arum jiwa ngepalani jagat Aku tak ada pindah kene lek. Menawi nitik saking suku Paduka boten ngambah Bantala. Busana mawi gondo arum kang mangambar ambar. Kula saged mesaken bilih Paduka menika salah satunggaling Jawata. Lajeng bebisik Paduka menika sinten pukulun? Ora kencang mari den tegar ku wong kali cedhe sapa sing gawe. Cekiter. Nyata titis Dewa jan kurang Anggra hitam ger Sugriwa. Ulun Jawata saka sithik pangudal-udal bebisik ulun Hyang Kaneka putra ya Bathara Narada ngono ger. Mugi nyadunduk ing kathah pukulun. Paduka menapa kanggen kula tapa ngidan wonten Asdandaka menapa badhe banjut jiwa lan raga kula pukulun. Aja kadu ati bela panampa. Jeneng kula ora bakal banjut nyawa kita. Marmane ulun merwakilan jeneng kita mergane ngene, Ger. Sugriwa midhangetna. Loro nggih. Wektu dina iki Suralaya lagi nandang rudaten ketaman nontran-nontran pamotrahe Ratu Yaksa saka Kiskendapura kang jejuluk Prabu Mahesasura. Dene ngayunake sawijining betari ya iki betari Antara. Mongko pepacu ing Jawata menungsa kuwi pinacuh lan pinasti jodhone dhewe-dhewe kayata yen to yaksa yen to yaksi raseksa-raseksi yen to Bambang entuke endang satriya lawan sawijining putri kamangka jejering Prabu Mahesa Surasipat yaksa kudune jodhone ya sawijining raseksi lha iki kok malah nyuwun sawijining widodari apa saya ora gawe kisruwing pepacuh kang lumaku ning Madyapada ngono. Yen Dewa sateman ora narimake wekasan dadi bondo yudha antaraning para Jawata lawan Ratu Kiskendapura. Busana Jawata bondo kasoran. Mula ulun mudhun ing Madyapada golek jago ya mung kita kang pinasti dadi jagoning dewa ngono Ger Sugriwa. Duh pukulun kula menika namung titah sawantah dewa kemawon
boten saged ngasoraken Prabu Maesastra lan saandhahanipun. Menapa malih kula Pugulun. Ngene iki lho Kakang Semar. Iya. Duwe ponakan. Momongan dudu ponakan. Duwe momongan. Yektine sekti lina nanging sing ngasorake diri kaya Ndaramu Sugriwa. Nggih napa saged apa Kulun? Pinasti bisa, Pira. Ya ngene to, Dong. Ya kabeh iki sayane dewa ya garek wani pira. Wani pira? Wani pira gitu. Lah dikok wani pira. Lah Nek 50 ulenan ndendet gareng. Titah kene. Kose iki totoane iki nyawa. Totoane iki nyawa. Lah nek apa-apa darane awake dhewe lah ya cutut to. Ya mestine iki ya ana bebanane terus wong adiae utawa ana apa-apane nek wong Ajo dewa perintah kok mati. omong tok ya Ngene. suntem. Piye? Iki rening sing nyeroki Kulun. Ah. Iki pasrahke kan. Kagak. Iya nah. Pokoke nek ana apa-apane oh Luwih pas kita. Kulon tak gantung. Ya ulun kan bakal nanggung sak kabeh. Menika saestu. Tenan Petro. Oh nggih, nggih. Purun to, purun. Nggih. Nanten Pugulun. Sindikane mawon. Yen kula sagah nglampahi. Nggih, Pun. saguh. Kula sagah nglampahi. Perpekono ana suku ning Jamur Dwipana kono andane Ratu Iskedawura padha mesagra. Oh, kaya ngene iki lho. Datang menika Pugulun. Pangasane ulun banyu deraipo. Bukan kasih kare. Ayo Kakang Semar gombani bendaramu. Kanjeng langit Kap-kap katon ler kencanging ngalis Risang maweh kandrung Sabarang kandrung Ukir moyak
Pati Jasa Sura sing dinteni Bathara Betari Tarawati nanging sing prapta kok ana kawujudan munyuk nanging rupane abang. Coba tak perbane kakak. Ora yen kuwi bisa tata jalmu. Dewanara sapa kuwi? Sumurupa. Aku Sugriwa. Ora dalah Sugriwa. Ayo jeneng sira sapa? Mangertio. Lembu Sura kadange Prabu Maesa Sura saka ing Guwa Kiskendha Agung. Lembu Sura? Iya. Kan sawise. Patih ing Guwa Kiskendha, patih Jata Sura. Iki wadya balaku kabeh saka Guwa Kiskendha. Aku ngenteni tumuruning Dewi Tarawati. Ya kene monyet elek kowe sing teko ana wigati apa kowe? Sumrupa, Lembu Sura. Aku kuwi srayaning para Jawata ta. Ketane srayaning para Jawata bakal menehake Dewi Tarawati. Ora. Lho, ora karepmu piye? Bisa kowe ngayunake Dewi Tarawati yen bisa nebak. Besok aman demo baris kang prayitna. Oh keparat sira Sugriwa Maju ka para
yen rayaning dewa ora bakal Dumawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit kong makuru kongso Murah
dan Kakang Dewa. Tanding padha prawira nyata